Om Semarika den prayitna semuriris semuriris eka balik legegekugek sadulita mel Ndara kula Den Ndara Puntadewa kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya Kakang Semar ndak tampa ora liwat tiba padha-padha Kakang Ndara Werkudara bekti kula nggih Den ya Semar ndak tampa tiba padha-padha Ndara Janaka bekti kula iya Kakang Semar ndak tampa Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Gus iya Siwa Semar ndak tampa Senet ngaturna bekti kelawan bendaramu ingkang padha rawuh ana ing Karang Kadempel. Sinuwun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ya Bambang Senet ndak tampa. Pangestu Tampanana cah bagus kula pun dinggo jimat paripih dayana ing ngasantosan. Raden Werkudara kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Senet ndak tampa. Pangestu Tampanana Raden Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya Bambang Senet ndak tampa ora liwat pangestu Tampanana Raden Gatotkaca kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya Senet ndak tampa pangestu Tampanana nuninggih enten apa Den kok sami rawuh enten Karang Kadempel miturut kabar ingkang ndak tampa lamun Kakang Semar bakal duwe gawe mantu wonten ingkang kawiwaha tanana liya kejaba amung Bambang Senet
Nanging teka durung ana tandha-tandha lamun Kyai Semar bakal duwe gawe mantu ketitik Karang Kadempel isih katon sepa sepi sepen kahanane. Nembe mawon kula utusan kali Petruk kali Bagong wigatos nglamar manten putri. Manten putri saka ngendi Kyai Semar? Putranipun Sinuwun Ndarawati. Kacariyos Sinuwun Ndarawati pikantuk putra angkat namipun Endang Lara Temon. Mengkono Kyai Semar nggih. Sabanjure kepiye? Mitra taturipun Petruk. Niki nek kula ngomong utawa kula matur mengki nek senet nganti krungu bocahe kagol. Kula wedi nek janjane pripun meneh upama kula tutup-tutupi suwe ning suwe ya bocah niki mengke bakal ngerti. Sesuk ya ngerti, saiki ya ngerti. Iya Kyai Semar Maragage matura. Leh kula ajeng ewuh niku mboten sida kok, Den. Lho, ora sida sebabe apa? Petruk matur nek reruba panjaluking pinanganten putri niku mboten sakbaene. Manten lanang kudu nite gajah ingkang bisa tata jalma, ngarepe dijogeti Wanara Seta. Mburine tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Suwasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta ditabuh Ratu Sewu Negara. Pangirite Dewa Bagus. Kula niki wong sekeng, kula niki wong ora duwe. Semar niku mung wong loro saudon telu saurupan. Lah kok dadi kula kudu ngaturake panggil sing kaya ngoten niku leh kula ajeng golek teng pundi ora coba. Smareka den prayitna samurires eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing ngalatar milang lintang Bima Sekti ing jagat wasisaning Ubatara Kakang Semar apa ingkang sira aturake mau sayekti punta dewa wis tanggap pun tanggap pripun gajah ingkang bisa tata jalma tanana kejawab mung kadanging Kadimas Werkudara ya kuwi aran Gajah Setu Banda Wanara Seta ingkang bisa joget amung Kakang Mayangkara ing Kundalini ya ing Kendali Sada. Gamelan Lokananta kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Suwasa Puscindhe Parijata Kencana papane ning kasuwargan ya papane ana ing Suralaya. Wondene Nalindra Sewu Negara tanana kejaba amung ingkang ngreksa Nalindra ing Singgela Prabu Bisawarna. Kakang Semar lamun sira utusan lawan Pandhawa lan putra-putra Pandhawa tangeh bakal gagal nggone Kakang Semar nglakoni sarta bakal duwe gawe mantu Bambang Senet bakal kelakon dadi sarta mengku garwa putri saka negara Ndarawati Kakang Nayantaka mareka den prayitna semuriris eka balik titiyani gandayani ning kula mboten ajeng wantun wong sampeyan niku bendara kula kok kula utusan karo bendara kula niku dosa napa sing ajeng kula sandhak kula mboten ajeng wantun utusan kali ndara-ndara kula Kakang Semar aku ingkang bakal munggah ning kayangan matur Sang Hyang Manikmaya nyuwun ngampil tontonan kasuwargan sarta ning gamelan Lokananta yen to nganti ora kasembadan aja nganti Kakang Semar nderekke lakune Janaka. Wah, matur nuwun Den, matur nuwun. Wah, Semar. Aku sing bakal lumarap ana ing negara ing Singgelapura. Bakal nyuwun ngampil Nalindra Sewu Negara marang Sang Prabu Bisawarna. Matur nuwun. Siwa Semar. Aku ingkang bakal budal sowan Kanjeng Anoman ing Kendali Sada bakal nyuwun ngampil panjenengane sarta kadange tunggal bayu ya kuwi Siwa Setu Banda kanthi cara mengkono bakal rampung pakaryaning Kyai Nayantaka Kakang Semar senet kula wonten dawuh Rama
Wong sing gedhe prihatine iki jebul dalane pirang-pirang. Ndara ndaramu sing arep golek srasan manten. Supaya kowe kelakon dhaup karo endang loro temon. Lajeng kepanipun ndara-ndara kados pundi? Yen to pancen kadang-kadangku sawiga samapta ing gati sawiga ing diri. Dikeparengake budal dina iki Kyai Semar. Gus, ingkang atos-atos nggih den kula antu-antu teng Karang Kadempel mugi-mugi saged kasembadan panjangkanipun ndara-ndara kula. Andya bala Pandhawa ya gumulung. Om. Dalem, Pak. Nuwun, Pak. Ndak dikira kowe ora nyambut gawe. Nala Gareng nderekno Ndara Janaka. Nggih. Petro kowe nderekno Ndara Werkudara. Siap. Bagong kowe nderekno Ndara Gatotkaca. Pak, sirahku mumet e. Wes. Ora usah alasan. Sebdake pecah sirahmu kowe. Oh ya, wah jan. Ya Tra yo, yo Reng yo. Ya. Perpara rek mangusramya ngambreng kadi karunaning kaswase yen aning marga memalat kung dosang gondo astrat mojo Petro ngopo didhawuhi bapak kon nderek sampeyan wah ngeribeti laku lha pripun to supaya enggal cekak-ceket aku nedya matek aji Bandung Bondowoso supaya enggal prapta ana ing negara Singgela kowe ngerti ya negara Singgela kuwi dileti samudra ingkang jembar mula kanthi srana aku matek aji Bandung Bondowoso sak jangkah wis iso prapta ana ing negara Singgela napa kula ora dianggep lan duwe aji-aji kaya ngoten niku kowe duwe Aji Bandung Bondowoso kula duwe aji Maesa Jenar
Wah, yen pancen ngono ndereka sakarmu, oke. Aku ingkang bakal jumangkah dhisik kowe nututana. Nggih, wis tak aken dawuh. Miat langaning kalangguan aglar pandhan moncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang nuwun sewu nuwun amit pasang Kalimantabe sampun klinten kula cumalena karena nembe sepisan menika kula sak pejagung Raden panjenengan menika sinten teka rawuh wonten negaring Singgela damel kagiat manahipun ingkang abdi pun bisa warna wah Prabu bisa warna yen ana luputku aku nyuwun pangapura mboten dados menapa Raden ditepungake yen sinuwun nyuwun priksa kalawan aku satria ing Jodipati Raden Werkudara jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara satriya Jodipati Raden Werkudara ya pancen bener lah dalah weh lah persasat kadidene kejukurgan Wukir Sari kelemaning Samudra Madu persasat timbanipun kula menika nampi kanugrahan dene mboten kanthi kanyono-nyono kula saged sak pejagong kaliyan Raden Werkudara biya negari Singgela menika sami keberbeken kaliyan ngumandhangipun Raden Werkudara nyata satriya ingkang lulus lair batosipun ateteken ati suci pepayung budi rahayu dasar kasinungan kasekten linangkung
Mongko kasekten menika kinarya memayu hayuning jagat menika Raden sedaya para kawula satemasami kedanan Kanjeng Andika Raden Werkudara. Yo. Nuwun suwun ingkang wingking menika sinten? Dangu kaliyan kula pun satring Madukara. Raden Janganangka. Iki Petruk abdiku. Kula Petruk sinuwun. Ki Lurah Petruk. Nggih. Kowe lah dalah. Sedaya para kawula negari ing Singgela menika sedaya sami mboten remen kalian panjenengan. Ait iki. Tak kira nek padha karo Ndara Werkudara ditresnani wong sak negara Singgela kok ora seneng. Mboten. Tegesipun sami kedanan kalian panjenengan Lurah Petruk anggenipun tansah geculku marucul damel remenipun piyai kathah menika mujudaken ibadah. Ah nggih, nggih. Raden wonten menapa? Prabu Bisawarna wonten dawuh. Sowanku ana ing Singgela. Sepisan ngaturake salam taklime mbarep kakangku. Angka loro uga salam takliming Semar Badranaya. Semar Badranaya, Kakang Semar Badranaya. Ya. Apa panjenengan sinuwun wis prisa? Raden, mitra dedonganipun tiyang sepuh kula inggih menika Rama Sawarga Gunawan Wibisana menika Kyai Semar rumiyin nderekaken Prabu Rama Wijaya ngantos tiyang sepuh kula ugi nate srawung kaliyan Kyai Semar Badranaya. Satunggiling pamomong ingkang lair batos netepi dhateng kewajibanipun minangka dados pamomong. Ya. Yen ngono wis tau dadi tepung. Menawi tepang dereng nanging mangertos kula sampun mangertos. Prabu Bisawarna wonten dawuh. Dina samengko aku diutus dening Semar supaya sowan mesaning Sang Prabu Bisawarna ingkang wigati. Semar bakal duwe gawe. Lho, gadah damel menapa? Duwe gawe mantu. Nanging kabeh mau ora bakal bisa kelakon yen tan ana panyengkuyunging Prabu Bisawarna. Nuwun sewu. Kula kedah menapa? Kangge Kyai Semar kula mboten badhe awel sarta anggrundel ngemuti bilih tiyang sepuh kula nate dipun mong dening Kyai Semar Badranaya. Sinuwun. Manten wedok njaluk supaya manten lanang iso ngaturake ratu 1000 negara. Mula gandeng kekagunan sampeyan sinuwun Prabu Bisawarna. Aku njaluk nyuwun ngambil wujude ratu 1000 negara bakal tak bayung ning Karang Kadempel sinuwun Prabu Bisawarna. Gunjang ganjing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Waduh Raden Werkudara, Raden Werkudara. Bombong tanpa pepindhan dene namung sak kula kemawon saged sak biyantu dhateng Kyai Semar Badranaya. Raden, kula mboten badhe awel. Panjenengan Raden klaturi kondur wonten ing Karang Kadempel. Kula piyambak mangking badhe ngirit ratu 1000 negara. Kang mengkono aku nyuwun pamit bali marang Karang Kadempel. Salam taklim kula katur sinuwun Darma Kusuma menapa dene Kakang Semar Badranaya. Wah, yo ngestokke dawuh sinuwun. Wonten dawuh sinuwun. Paduka nimbali dhateng ngabdi para Nalindra, Nalindra 1000 negari. Nggih, kula wonten dawuh. Prabu Surasekti, Prabu Sanya Sekti. Nggih, wonten dawuh. Dina samengko ketapna para wadyabala ratu 1000 negara nderek marang tindak ingsun. Waduh, badhe tindak dhateng pundi? Menyang Karang Kadempel. Mastuti dawuh Kyai Semar Badranaya. Tak jaluk aja ngantos siji wae Nalindra ingkang cicir sarta kurang yen to nganti prapta ning Karang Kadempel. Mriki. Lajeng pangatipun Paduka Gusti kula ora ketang sambawa borcolok lintang dadi pengantu-antuning Kyai Semar Badranaya. Ayo budal dina iki sewawi kula dherekaken sinuwun.
Maraina semubang wangaruna ati netrane nganggo rapo kini dungane engkong lir wuwu sing pine panca kebetoke ngayam ana mrak manguh ing pagagan ora kaya madeg ana ing kayuwangan jonggring salaka Mangung siring sata kura Kambaung kesro katite merut layut sagung praratu Enget sang kapilayu sang Satama ing Kakang Narada Kunapi mila kayiwangan katingal panas jebul wonten sowanipun titah pujangkara talar kencang warudayang pak pong bola kali codhe sapa sing gawe Arjuna Sawandi inggih Kakang tumunten ngatimbalan menawi gatosipun Janaka sowan tanpa ulun timbali ana wigati apa sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana pukulun sumengko anggen kula ngabiyantura ngersa paduka Iwang Adi pukulun sejatosipun namung kepengin ngunjuk atur ngersa paduka wis ulun lilani gagi matura wale-wale menapa mundi dawuh timbalanipun Kyai Semar Badranaya bilih dinten sak mangke kula kadhawuhan munjuk atur ngersa paduka Iwang Adi pukulun keparenga sak mangke Kakang Semar badhe nyuwun ngampil tontonan kasuwargan kayu klepu Dewandaru Gedang Mas Debok Swasa pupus Cindhe Parijata Kencana boten kantun gamelan luka nanta kedah prapta wonten ing Karang Kadempel dinten menika ugi mila kelan ana dinten sak mangke pukulun menawi kedah mawi lintu pejah gesangipun Janaka kula aturaken kanthi ikhlas waton paduka pukulun kepareng maring ngampil menapa ing sampun kula aturaken menika Iwang Adi pukulun Kakang Narada teka mekaten dawuhipun Kakang Ismaya nuwun sewu lho Dik, nuwun sewu. Mestinipun panjenengan mboten badhe kekilapan menapa dados kersanipun Kyai Semar Badranaya. Menawi saking pamrayoginipun ing Raka Sidik Pangudal-udal menapa dipun aturaken Janaka menika prayoginipun paringi ngampil awit ngemutana sejatosipun Kakang Semar menika papanipun ugi wonten ing Kayiwangan. Piyambakipun nggadahi kewajiban tumraping tontonan kasuwargan. Namung krana piyambakipun menika dados titah tumuli ngikhlasaken Kayiwangan dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Lah momen disuwuni ngampil wae ilang apane to Dik nuwun sewu lho. Mangke ora jenengan mboten maring ngampil gamelan luka nontonan menapa dipun aturaken Janaka menika. Kula kuwatos nek nganti Kakang Semar minggah wonten ing Kayangan. Kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan lho Dik. Ulun maring ajaib. Apa ingin dadi karepaning Kyai Semar ulun ngudaneni Janaka? Alhamdulillah. Oh alah net senet ngarep rabi kok ngrekasake wong gerang to Le. Bae bejane adimu Winala Gareng nggih matur nuwun nggih pukulun. Anu Ndara ampun kesupen
Pangirit Dewa Bagus setunggal malih pukulun pangiritipun Dewa Bagus kanana kejaba atmajaning Kakang Semar pribadi ya kuwi si Kumajaya mengko ulun ingkang bakal dawuh inggih ngestaken dawuh Arjuna wonten timbalan kebat kita bali ana ing Karang Kadempel sak kedheping netra sak keclaping tatit apa ing kita aturake kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Deboksa sapa Cindhe Parijata Kencana sartaning gamelan Lukananta pepak kabeh wis prapta ning Karang Kadempel matur sembah nuwun pukulun nyuwun pamit Kakang Narada punapi malah kula piyambak ingkang kudu tedhak dhateng Karang Kadempel. Syukur di menawi gadah pemanggih kados mekaten. Jenyatanipun Kyai Semar menika menawi gadah damel menika ugi sanes tiyang liyan kebrayan menika tasih kulit daging dika piyambak. Inggih Kakang. Kula ingkang badhe ngirit dhateng gamelan Lukananta kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Deboksa sapa Cindhe Parijata Kencana. Kakang Rada dawuh kelawan pun Kumajaya kinen tedhak wonten ing Karang Kadempel tiyang sepuhipun gadah damel. Inggih, monggo di kula dherekaken di. Sing langit kelapelan katon lir kincanging risang mawe gandrung ilatal mboten kanthi kanyono-nyono menika rawuhipun anggir Gatotkaca iya Siwanoman kalian Bagong iya Siwanoman dengkulmu mlocot iki Ki Lurah Bagong nyok malah nyok Bagong aja kaya ngono sing nganggo tata krama. Niku arang niku momongan kula ket biyen kula momong sampean karo niku suwe niku. Apa iya? Nggih. Jaman Rama Wijaya mbiyen kula ya ngentutke niku. Saniki niku ya isih urip. Engko dipateni kok. Aja. Pateni. Wilah iki Lurah Bagong niku ngendikanipun kok wit rumin tekan sak menika dereng ewah. Arang ya bentuke ngene iki, Man. Wonten menapa? Nggih. Kakangan Siwanoman wonten dawuh aku tak nyuwun prisa karo Siwanoman inggih babakan Siwanoman kuwi tresna ora karo Kyai Semar lho penyanyi itu sepundi kula menika rumangsane urung iso males kabecianing Kyai Semar Badranaya duk nalika nderekaken kula menika dados senopati ning Prabu Rama Wijaya dugi sepriki kula menika tasih dipun paringi gesang menika matur nuwun sabab kula tasih pados wekdal kinarya males kesaenanipun Kyai Semar Badranaya. Dina iki Siwa Semar bakal duwe gawe mantu. Lho. Gadah damel mantu? Iya. Sing dimantuke sinten? Aku. Lho, pikantuk sinten? Ki Lurah Bagong. Kirek. Ku ndak tok disiki ya ta. Aku ngerti jalan pikiranmu. Ampun ngaten. Ora ngono piye. Siwa Semar duwe putra angkat arane Bambang Senet bakal dhaup karo putra Ndrawati putra angkating Kanjeng Prabu Kresna jenenge Endang Loro Temon ning kabeh mau ora bakal kelakon yen to tanpa pambiyantuning Siwa Mayangkara lho lha sebabipun kula kadhawuhan menapa merga sak ngareping temanten lanang kudu sra-srahan kethek putih ingkang kudu joget waduh mati kula menika wis tuwa lho nggih kula menika wis tuwa wis ora kuat joget napas kula menika ngos-ngosan. Pun terus ditanting gelem ora gelem tak potho ndasmu. Aja ngono. Wah aku mung arep golek alasan kowe. Gelem ora, Man?
Ki Lurah Bagong kula menika sampun sepuh. Wis ngerti nek kowe tek tuwa men joget dhisik tok nduk ngono apa. Lagune sing cedak-cedak wae engko liwung. Wis. Kok malah liwung barang. Gelem ora? Waduh, dos pundi? Yen Siwanoman ora kersa, tegese Siwanoman ora tresna karo Kyai Semar. Walah dalah menika awratipun wonten mriki menika. Nyatanipun kula tresna, yen tresna kudune tekan Karang Kadempel. Inggih. Kula manut siji meneh. Lho, menapa malih? Siwanoman kuwi duwe sedulur. Sedulure Kanjeng Rama, Tunggal Bayu, Siwa Setu Bondo. Iso apa ora Sewu Siwa Setu Bondo diaturi rawuh ning Kendari Sada. Lho, menawi-mawi aji pameling namung sakedheping mitra nggih. Anoman eneng apa ngundang pun Kakang. Saka ing Wanatik Brasara. Kakang Setu Bondo. Ya piye? Nampa ature anggere Gatotkaca, Kakang Setu Bondo dina iki duwe gawe. Lho, aku entuk gawean apa? Ditumpaki manten lanang saka Karang Kadempel. Weh, ya. Iki apa e? Iki telale. Terale iki nek yahene iki ngene iki. Ora mendelik ngene iki, ngono. Wong edan ora. Weh lah iso notok teralene. Ngono. Kenapa Bagong disemprot nganggo banyu e? Gajah Setu Bondo. Iki dulure Kanjeng Rama. Weh, mungkin apa? Iya. Dulure Kanjeng Rama iki Gajah Setu Bondo Gunung Mainaka. Jajal Werka lan sak piturute akeh banget bulus. Jimbong udu. Ngawur wae. Piye Kakang? Waduh lah kepiye? Monggo yen Kakang ora gelem bantu karo Kyai Semar, tegese Kakang ora tresna karo Kyai Semar. Mingkari pisan iki nuruti kekarepaning Kyai Semar Badranaya. Ya, aku manut karo kowe Senggono. Monggo nggih. Geger madaning Karang Kadempel. Kawula sak padusunan sami medal saking griyanipun. Nyumurupi gumarubuk suarane. Nenggih lampahing Gajah Setu Bondo miwah Sang Anoman inggih sarangan wis prapta ning Karang Kadempel. Datan kantun nalika semanten wujudan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Ingkang mawa cahya mawa mutiara satemah akarya hujat kang samya tumingal. Datan kantun nalika semanten Alendra Sewu Negari nggih saglar madyaning Karang Kadempel nderekaken Sang Prabu Bisawarna. Temah gumuruh rame madaning Karang Kadempel katingal bombong Lurah Semar Badranaya.
Yata laruta saking Gudha Sangkara kula yen namutusa Sang Sri Kakang Semar kula ingkang sowan Kakang Ismaya Manikmaya matur nuwun ya dene sak gedhagan iki kowe iso njunjung derajate wong tuwa inggih menjang menapa malih kula saged sak biyantu dhateng Kakang Ismaya iya tur dasaripun Kakang Ismaya menika sampun ikhlas lenggah wonten ing jagat kula ingkang mapan wonten ing Kayuwangen kayu klepu Dewa Ndaru gedhang mas debok sasa puscindhe parijata kencana gamelan Lokananta menika Kakang Ismaya ugi nggadahi kewajiban handar beni syukur Rama Pukulun kula ingkang sowan Kamajaya kowe engko kuwi dadi pangirite manten adimu Si Bambang Senet Yai Semar kula ingkang sowan Yayi. Munyuk putih. Anoman syukur. Syukur. Kowe wis gelem dadi tukang joget. Kon kene angel ra jamak-jamak. Semangka pira wae tak entekke. Tandurane wong Bagong sapa? Gajah situ sini. Sapa kowe? Situ Bondo, situ sini. Kleru Wah, komplit Pak Jaba wis wah. Ndara Werkudara ning jaba, Ndara Garkaca ning jaba. Iya. Gamelan Lokananta apik tenan, Pak. Abang. Iya. Seneng aku. Ratu Sewu Negara wis do nganggo seragam biru kembang-kembang. Ning raine elek-elek Pak. Ya wis ben. Wis ben ora apa-apa. Sing penting Ratu Sewu Negara. Senet kelakon penjangkamu tole cah bagus. Matur nuwun Kanjeng Rama. Ora usah dadak perlu piye-piye. Gajah Setu Bondo kae tumpak ana Anoman kon joget ning ngarepe. Mengko ben dirit karo Kamajaya. Gamelan Lokananta kayu klepu Dewa Ndaru kabeh wis cemawe. Ayo le budal ning Ndarawati. Monggo Rama kula dherekaken. Barisane kok ora aturan ya. Anoman le bijik-bijik kok sak menake dhewe. Ngawur jan wis. Anoman ki jenenge tunjun. Nabu mempeng Wah, ning ketok dawa banget Joko. Wah ya. Ngedapi-dapi tenan iki aku sing Arabia njaluk kuwi kok terus. Arabi karo sapa? Mbok menawa entona. Senengane rasa warna-warna yo mlaku gong yo jujug Ndarawati yo. Dampyak lampahing pinanganten kakung saking Ngarang Kadempel. Bambang Senet nitih Yai Setu Bondo. Ngajengipun dipun jogeti Wanara Seta. Nalika semanten nadyan lurah nadyan Sang Anoman wis keladuk yuswa parandene ngenyon joget nganti kaya digetok-ketoke tenagane. Sang Bathara Kamajaya anggung
nyurataken lampahing Gajah Setu bondo angiring lampahing temanten kakung ing wingking gamelan Lukananta kayu klepu Dewandaru Gedhang Mas Dewang Swasa nalika semanten gamelan Lukananta tinabuh para Nalendra Sewu Negari cara balen Kebo Gira ngirit laku ning pinanganten ing wingking Raden Werkudara lumampah galiah-galiah kadhiraken Raden Janaka datan kantun Prabu Puntadewa. Ki Lurah Semar nalika semanten ngagem topi hansip mawi beskap tuwin jarik nalika semanten lumampah lon-lonan katingal bombong penggalipun Ki Lurah Nalagaring nyandang cara piyayi luhur nganggo blangkon nganggo klambi lurik, nganggo jarik, nganggo keris kuwalik. Parandiring mangke datane raos dening Ki Lurah Nalagaring, Ki Lurah Petra Kantong Bolong semanten ugi Ki Lurah Bagong ingkang tansah gawe geger sangganing para kawula. Lumampah turut pinggir para kawula ingkang sami mirsani sinambi nggawa besek. Sinambi nampi dhuwit recehan Ki Lurah Bagong. Wis prateng negari Ndrawati. Ganjing langit kelap-lapaton lir kencanging risang mawe gandrung Kakang Semar. Nggih. Iki anakmu apa piye? Nggih, niki Bambang Senet. Kuwi lha tobat. Lah kok ora mantra-mantra anake Kyai Semar, baguse ora mantra-mantra, meh wae jambe sinigar karo adhiku lanang Janaka. Kula niku ya nganti ora dipercaya karo tangga teparuh. Anake Semar kok baguse kaya ngene. Ning iwa semono niki dadi anak kula angkat. Iya, Kakang. Nggih. Teng Jawi srasan pun komplit. Anak kula wis numpak gajah ing iso tata jalma. Sapa? Gajah Setu Bondo, dulure Bayu, Ndara Werkudara. Ngarepe manten kudu dijogeti Wanara Seta niku Anoman. Kayu klepu Dewandaru Gedhang Mas Dewang Swasa Pusti Ndepari Jata Kencana gamelan Lukananta sing larape adiku dhewe Manikmaya. Ratu Sewu Negara saking negariing Singgela abdining Prabu Bisawarna. Prabu Bisawarna piyambak sing larapke pun komplit bela dalah. Lara temon bejamu. Wis ora usah dadak walangati gage tampanen. Tampanana katresnaning Bambang Senet cetha ingkang bisa ngaturake wong dadi penjalukmu ya ming Bambang Senet. Inggih. Kanjeng Rama kula nyuwun pangestu. Senet kuwi bojomu le. Nggih, Bapak. Ya sok kamare nang jajare kamare bapak wae. Adi menapa? Aku arep ngrungokke suarane. Man ya dituthuk sirahe. Rasane semandeng Nes. Nang omahku. Bagong arep ndelok nek aku langsung wae ora dadak suara-suara. Wong edan kono kan. Sinuwun menapa kepareng kula badhe nampi astanipun ingkang putra mangsa borong Bambang Senet iki dadi darbekmu. Muga-muga tansah pinaring ana barokah saha panguwasaning dat kamur wedhat nggonmu mangun bale wisma tansah atut runtut sih sinian tekan jaman apa wae.
Raden, monggo kula aturi nampi katresnan kula. Indang loro temen nyoto kowe kang dadi gegantilaning atining pun Kakang wong ayu. Kasinggihan wae. Oh, la edan. Wong tuwa-tuwa do dapusi karo bocah wingi sore. Wong wis dirabekke kok dadak aneh-aneh dadi Bambang Sren karo Indang Loro Temon. Namung nderekaken kersanipun inggih menika Raden Abimanyu Rama. Kula namung nderekaken kersanipun inggih menika pun Siti Sendari. Wis rasa dadak do cucu-cucuan Janaka iki lho, kelakone kaya ngene iki piye? Ngedan Abimanyu dadak mbingung wong tuwa. Nganti bapakmu tekan kayangan barang. Wah, cah kentir. Lari wangi nyabrang segara jebul ming. Wah, lemu dadi manten kurang tutuk. Kurang seneng dadak nganggo serah-serahan sing angel-angel. Semar ya ora ngandhake nek kuwi Abimanyu. Weh, nek kula ngerti wis kula omongke wau. Kula niki meneng wae niku ya gumun. Lah kok dadi kula ora ngerti kok malah dunekke. Apa ya, Pak? Ndara Bambang Sren ki Ndara Abimanyu. Aku wis ngerti ket mau jan. Ning aku nek omong atene ora rampung lakone. Ah, wis iki mesti sok ngene iki mutu. Wah, ya karo Ndara Siti Sendari. Sapa, Gong? Ndara Abimanyu karo Ndara Siti. Wah, wis memper. Wis. Ora iki do mlumpuk nang kene kabeh iki dareng apa? Kok ya iki ya ngopo to ya? Petro ki takon jaga ning jaba. Dayoe pira, wedange pira kok malah melu rembugan nang kene. Oh, ayo wis Gong ya. Oh, senengane sok. Iki sinuwun sapa ki sinuwun Kumbina iki diparing. Iki sinuwun sapa? Raden Ndara Sencaki kek wedan. Heeh. Udawa iki wedan. Putih wae iki. Kok putih nyumbange mung 50 iki. Ketok soalnya apa Udawa? Iya, ada. Sopo kae, Gong? Bengok-bengok kae. Endi? Kae. Walah, nek ora tak aturke sinuwun, Ndarawati ora rampung-rampung lelakone. Ana apa, Bagong? Kang Raka. Lho. Kadangku sepuh sapa? Sinuwun Mandura. Ngliga Kyai Nenggala ngamuk punggong Suratamtaha Nirbayana. Ora salah sampe dhewe. Panos maling ganjalan sekertaning kawane blengalan. Kresna, kowe ngapusi karo Baladewa. Buku karepe dhewe gawe sungsang bawana balik ora ati wae. Parantara. Ketok lorekmu, ketok gedhoamu. Sing tok gadang-gadang manten saka Karang Kadempel. Aku ora mbok gadang-gadang iso mboyong anakmu Loro Temon. Nganti saiki dina samangka Bambang Sren lakon karo Loro Temon. Aku ora iso ngrabeke Lesmana Mandra Kumara. Wirang bebareng aku isih kaya Prabu Dayatana. Bae. Meneng ora? Wah, ajian. Apa ora? Seru Petruk to suarane. Wong kok senengane muring-muring ya, Truk. Ayo kuwi. Sak penake dhewe lah. Lungguh. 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 Iya. Lah kene digetak Petruk kowe gila.
Pelekke mangsane. Panggri bengok-bengok omong kula. Iya betul nggih. Sareh to. Sareh piye? Puni iki mau. Ora sastra-sastra. Kok Prabu latri sareh. Iya, sareh piye? Menika mboten pedamelan kula. Lho nek ora pedamelan kula ora gawe sapa lho takon. Nek udu gaweanmu gaweane sapa? Nyatane Semar derajate ngancep iso ngaturake stra-stran sing angel kaya ngono. Aku ratu ora iso ngaturake. Lho menika mboten perkais santaipun ratu karo kawula cilik, mboten. Ning menika perkais pambudidaya. Cetha yen Semar nggone golek mau dibantu karo para Pandhawa. Lho, mesti mawon Semar menika adiring Pandhawa. Lah iki aku ora trima, nek mboten trima ajeng napa? Lho, aku ngamuk ning Darawati. Mangsaipun kula. Pun monggo. Ngamuke cara piye tak ladeni? Wis ngono wae ora iso jak rembugan apik-apik. Kula niku yo anggepe seprana-sepene dianggep ora wani gelut wae. Wani wae. Narayana iki mantan begal. Nyepelekke. Kok. Yo, nek sing ngene iki malang kerik ngene iki. Yo. Ayo. Ayo nek nyatar ngobabrik Ndarawati nek arep kaya cah cilik dindakke ora kena ayo ngajak apa? Iki ya sing nantang aku sore mau. Wis gong wis rampung ya wis. Sikat sisan. Wadak kowe ora. Ayo kancaku akeh sing do sengit karo sampean. Wong kok senengane ngegungkile galak, ngegungkile sak kepenake dhewe. Panjenengan pirsa mboten? Apa? Bambang Sret menika sinten? Lara temen menika sapa? Lho, lah sapa? Bambang Sret menika Abimanyu, lara temen menika Siti Sendari. Wah, lak ora omong mau kowe ajan. Waduh, anakku. Kula nyuwun jawab. Kula nyuwun jawab kalendang lara temon. Entuk ora entuk tak jaluk. Wis dadi bojone Bambang Senet ben ra urusan. Tetep tak jaluk. Aku ora entuk prawane rondo ya arep. Bang. Kepruken sirahe to. Engko nek nganti nesu sing nesu sapa bapakne? Ora masalah ana Ndara Werkudara kok. Ajeng Rabi. Rabi Gong. Lho. Bajigur. Anak ratu dituki kirek nyusoni. Setan kowe. Lesmana Bali. Kula ajeng Rabi Bali yo. Ora Bali ae. Biar madangi jagat munguk-munguk sapucak ing wukir marebak bang sumirat kena soroting surya mega lan gunung Purnaden yo. Anak kula wis babar Ndara Abimanyu, putranipun Ndara Kresna wis badar. Ndara Siti Sendari. Mugi-mugi anggenipun sami mbangun Bale Wisma, sami mangun bebrayan atut runtut sesinian ngantos
Muka jaman menapa kemawon pinaring ana momongan tutup momong putra wayah. Ya. Purnaning gati sura sudrajaning kang ret suh brasta tekaping ulah Darmastuti rahayu sami makarya rahayu sami pinanggih Ndara. Ya Semar.